Sugeng siang, sugeng pinanggih malih kalih Mbah Sidaya mulya rasa jati ingkang manggen wonten ing Jonglang asmara bangun Punju Kediri. Wis wong urip lamun akeh syukure, sabar, atine ayem, pikirane seneng, uripe marem. Yamene wis ngombe es iki seger banget iki. Merdeka. Merdeka kuwi kanggene wong ora duwe wis enek es, enek kopi, kuwi ayem banget, merdeka wisan. Tur eling karo perjuangane para mbah-mbah mbiyen. Kuwi mbah-mbah mbiyen wong sing sabar, wong sing telaten, wong sing kuat, wong sing kukuh atine. Piye amprih anak putune padha urip penak. Piye amprih anak putune mangan enak, ya akhire berjuang mati-matian ngantek merdeka 81 taun. Contohnya saiki mek nikmati uripe dhewe iki lho. Mulane sing akeh sabare ora enek ya sabar, yen enek ya alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Rezeki kabeh saka Gusti Allah. Eling, enek awan, ana pangan. Ana bengi, ana rezeki. Saking Mbah Matur suwun.